Niki sampun paripurna pengipun wonten tari kucing Candra Mawa kalajengaken menika wonten jaranane Jawa. Pramila dhumateng para rawuh, para dulur-dulur sedaya, para penonton. Khususipun ingkang mapan wonten ing Ladan Patik Reca wonten siang menika pun kesupin samangke dalu. Pagripan kuda Patra Yuwana saged dipun pirsani malih. Asik dikepenake lho Pak Jarno ya iki lho jaranane Jawa. Saderengipun ngapunten Mas JB kawula samangke dalu mboten saged sandherekaken wonten Bago Tulungagung. Salam kagem kanca-kanca Dharma Seta. Sore ing kulon pernae nyawang aku sajake arep melu tak adoi etobil anyadai yen tak alire mripate maramali suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore saben sore ing kulon paranae nyawang monggo Mas Rio kapal sajake pengen melu ayo iyo tak sedaki etopil angetai yen tak lirik suarae meremelek suwe-suwe aku mung guyu dhewe jebulane lintang panjer sore Kebese Mas Kasti aja sembrono kakang karepe apa rata wani kencan tak sawang kedep-kedepan tangan usil mong coba sambil etopil yen ngendikan jaring aku isih legan ojo seru-seru mangko yen krungu kancaku aja umuk yen umuk mesti katumuk apa tuman wong bujang putus segandang lo kakang seneng umuk padha karo senteng blebok aja sembrono kakang karepe apa rata wani kencan tak sawang kedep-kedepan usil tangan usil seneng mung jual jawil etopil yen
yen ngendikan jaring aku isih lekat. Ojo seru-seru mengko yen krungu kancaku. Aja umuk yen umuk mesti kadumuk. Apa tenan Apa tumun wong bujang putus sekandang lo kakang seneng umuk padha karo sendang blebok. blebuk ya ben. Ya wis aku manut kowe. Ayo le, muk. Ayo lo goyang kanan goyang kiri kuda potro yuwono asli lo oh ho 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 Nadyan naboting rasaku tak tekati setiaku mring wong manis senadyan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno nadyan ngaboting rasaku tak tekati setiaku mring wong manis bebasan gedhe pepalange nanging aku ngarepno waging sir nggonku labut tresno yo oh yo oh yo no yo
Kok kok kok. Ayo lo bos. Kiri bos. Au au. Ayo lo. Ha o. Ha e. Ha o. Ayo lo. Au hop. Wah, babi alas kuwi jenenge celeng. Durang jeruk iku jenenge pereng. Anake Semar sing cekon ala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak diwatik. Jurang jeruk iku jenenge pereng. Babi alas kuwi jenenge celeng. Anake Semar sing ceko nala gareng. Sego liwet lawuhe sambel goreng penak balik kerun. Ayo lo. Yo, hey, ho, ya lo. Oh, celengi, wis wanjine kok. Lo. Kok amuk jaya krasa mandhe. Apa iki? Barokane ngamuk maneh. Wayahmu lho, Ger. Wayahmu senggak le, ayo le. Ayo. Sing sayuk. Loh. Tolong. Riga lho. Kantongan nimbal tondo rondo kampung ojo wakeyo ayo kanca mbok ojo padha lembon sing manggon kampunge aman saka tindak durjana. Saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir. Saiki
wancine gilir sing padha tur wancine lilir kentongan nimbal tondo rondo kampung ngojo wagayo ayo kanca mbok aja padha lembon sing manggon Aja mundur-mundur. aman saka tindak durjana saiki wancine gilir sing padha turu wancine lilir saiki wancine lilir sing padha tur wancine lilir dumadine rerumpaan lagon tetembangan kasarane mung nyawiji melu angleluri ngambar arum mring budaya kang agung wibawa nunggal tekad nunggal setya mure utama ngayo bareng jangka ojo mung sumarah riko katon ngumandang lembakaning kabudayan yo oh yo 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 Os. Ayo kaya ngopo lah kaprigelane Ger Satrio Kuda Patra Yuwana men. Oh. Lah ayo. Iki wis titiwansine rada sawetara wis wengi Ger. Wis wancine nyun bali ayo ditokke kabeh kroyok wan pae. Ayo lho Pak Jarno. Iyo. Kurang siji ditekke Mas Limpat Mas Aryo kapal wih ini kene lho Dik kowe nyapa ning sarwet iki bar iki senggake sing koma yo ayo wih boyok lho Mas, boyok. Ya sekali-sekali boyok ditato, Dik. Lah ya ngono. Iki keseneng aku boyok. Iki ditato lho, Ger. Padha minggir. Kena nggih tombo. Masuk angin ora usah kerok. Ayo, heru. Ayo lo. Rajib gaya dangdut. Ayo Pit. Ayo. Rajib. Ayo Pak Etole. Bapak Etole iki piye to? Ayo. Maju sih. Kene. Ya. Ayo. Lah. Bantu saya, ayo. Ipan wis kelak, Ipan kelak. Ayo. Mbak Mesto. Ayo lho, Mbak. Wah. Gila. Jos.
wis kompakan. Tatone lho, tatone. Cah, tato boyoke karo weteng iki tato lho, Cah. Ayo. Wis to. Lah ya ngono. Iki lho butuhmu barang iki lho. Iki lho. Tatone wis ketok iki lho. Ya ngono. Lah, ya ngono. Iki. Iya. Ayo. Ayo ayo. Kopi. Yo. Ayo. Yo, ayo. Apik iki apik. Ayo, bocah cilik mapan padha kau mikir. beneran iki. Oh, Yo. Aja mikir-mikir panggung ojo dhuwur. Oleh tegar. Ayo, bocah cilik padha mikir kok kena betul. Bocah cilik aja padha munggah panggunge dhuwur. Walah, ayo. Nggih para prajurit kuda Katrayana sampun gugur satemahing palagan perang tandhi kelawan Prabu Singabareng nggih. Kula nggih kadherekaken dening para sesepuh-sesepuhing praja kairingaken lumantar saking kuku sing dupa kang kumelun kang anggambar angganda wangi kebaki sakturuning padhe pokan kuda patra yuwana manduas. Pokoke tansahan ingkang cipta pun dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung Kang Maha Kawasa Kadyawan. Karantenipun pangestunipun Sang Bapa kang tansah nyodasaken sedaya kedaharan dening para wijaya telah sampun winasis mak. Wah. Koclak iblis laknat yoman wah Bakrut Kusuma putra kapan Krut was aja kaya mangkono yo Nger. Siji-siji ayo Nger nyuwun pamit Mang. Wis ditiwandinipun saya wengi magribe meteka dilajengke malih dhumateng para dulur pun sampeyan mangke dalu. Wontenipun Bapak Heru Wahyudi kaliyan Ibu Darmini sakeluarga. Hae. Slagamu saya nambahi wangun dasar ayu lencir kuning ora mung atiku dadi kuning mesemo setiti aku wis trima kena tak anggo tombo kangen kurina wangi dan saliwong tresnaku ora bisa sawetara rasaku kangen ana sliramu rina katoning lamun ratri tansah sono sliramu durung gelebloko tansah tak tunggu ing sliramu ning ora rugi
pancen sekar melati iki tondo katresnan sejati senadyan kaya ngopo ukurane ambrel lakone yen pinuju sliramu temu karo aku tak rewangi nelongso ing sliramu ning ora rumangsa ayo ayo jas dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati kenal wae durung kok wis wani jual jawe mangko yen klerune dikira mau kancaku Cek cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan, kula meniki minangka sesulih saking paguyuban jaranan Campursari Kuda Patrayono saking Desa Datang Saren sepindah ngaturaken gunging penambun dumateng para bapak saha para ibu ingkang sampun kersa angrawuhi anggenipun ngawontenaken pagelaran pentas jaranan wonten ing Dukuh Patik Resa Desa Jatimulya wonten dalemipun Bapak Heru Wahyudi dawah Ibu Darmini. Para bapak saha ibu ingkang dadi kinurmatan ingkang sepindah kula minangka sesulih saking keluarga jaranan Kuda Patrayono ugi matur nuwun panuwun dumateng Bapak Heru sakeluarga ingkang sampun kersa angrawuhaken para kanca-kanca jaranan Kuda Patrayono ing siang mawa mangke dalu. Wontening pagelaran jaranan Kuda Patrayono ingkang dipun gelar wonten dalemipun Pak Heru Wahyudi utawa Ibu Darmini ing siang saha mangke dalu inggih menika sepindah kagungan kajat inggih menika ulang tahun putra ingkang keparingan asma Mas Hendra Putra Pratama. Dene ingkang kalih Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini ugi angitanaken putra inggih menika Mas Hendra Putra Pratama. Pramila saking menika
kula menika sesule saking pagelaran paguyuban jaranan kuda Patra Yuwana. Nuwun duwa pangestu dumateng para rawuh sedaya. Mugi-mugi Adi Indra putra Pertama sageta dados putra ingkang muganani tumrapipun keluarga nusa lan bangsa. Wadine kajati kanggo kalih inggih menika angit Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini kagungan nadar bopilih dugi pitiwanipun ulang tahun Adi Indra putra Pratama ingkang kaping 9 ugi angitanaken gagah kagungan nadar inggih menika badhe ngebyakaken jaranan kuda Patra Yuwana. Pramila saking menika Bapak Heru Wahyudi Ibu saha Ibu Darmini ing siang menika sampun ngelaksananaken menapa ingkang dados nadaripun. Mugi-mugi nadar ingkang sampun dipun ucapaken dening Bapak Heru Wahyudi saha Ibu Darmini saged luar ing dinten menika kanthi ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Nadar daging Bapak Wahyudi sampun luar. Niki ngaturi kamiringan dumateng para penonton sedaya. Bapilih menika sampun paripurna ning ngatur pasugatan wonten siang punika. Samangke dalu paguyuban kuda Patra Yuwana tasih kasambung malih. Pramila dumateng kanca-kanca YouTuber, kanca-kanca pedagang lan ugi sedaya para penonton pun kesupen samangke dalu Mas Ali kuda Patra Yuwana kasambung malih. Keluarga besar dari GB Audio ngundang tulung agung matur sembah nuwun rawuhipun Mas Ali. Mas Ali. Oh ayo. Lolot. Ayo le wancine wis wengi nggih. Dik Tegar. Dik lali serandale, Dik. Pok pok pok. Gaslek. Oh. Hae. Oh. Tadi kiatur dugi nuwun dhumateng pripun Bapak Heri. Kali Ibu Darmini wekdal ingkang sampun katuraken wonten siang punika. Kemarin samangke kalajengaken mangke dalu pramila minangka pamungkasing ngatur kuda Patra Yuwana dumateng para sedulur sugeng mundur sugeng pembanggian samangke dalu. Dan juga segenap keluarga besar dari Genting Audio Profesional matur thank you untuk kerjasamanya pada siang hari ini sampai sore hari. Dan juga tak lupa buat teman-teman yang hadir matur thank you. Jangan lupa kita berjumpa untuk nanti malam bersama kuda Patra Yuwana. Sampai jumpa.
Thank